dalu menika tinimbalan Kyai Agung wonten ing Cangkring. Cangkring. Mugi-mugi bersih desa ing Cangkring menika. Kok bersih desa piye iki? Apa iki? Iki nek tarep nek mantenan nek bersih desa ki leh maca kondi. Rong wulan ki lho bersih desa ya. Kowe iki pikiranmu sing mbok pikir bersih desa. Ini acaranya Manten. Walimatul nikah. Nggih, Pak. Mantenan nah itu manten pria ya di situ. Ya. Bagus ya kaya ngono putih ya kaya ngono. Wis Kayak- nyawang manten anyar buahku nyawang awakmu kaya bletok niki aku wis kaya malah tak kon operasi putih ngono kuwi ya sampean iki. Lah nek sing betok ya ora mlaku ya Mas. Diaturi kok Mas. Diaturi. Tenan kok. Hebat lho Pak. Sing digoleki ya sing bletok-bletok Lah, ngono. Nggih, leres. Pak Andri nggih Pak. Nggih. Pak Andri, heeh. dan istimewa Pak. Orang kaya Pak Andri, bos toko meracang sembako. Nggih. Hebat. Hebat tenan no nyatane ya iso ngunggahke ana ing Lambene dagelan nek ditanggap ya sing ngono kuwi lumrah. Mboten Pak, maksudnya tuh saya tuh hebat tuh gini Pak. Oh sing diopeni iki ora mung seniman-seniman tok. Biasanya niku lek wong nanggap niku lek sing diopeni yoga, anggota wayang sinden, keseluruhan. terus campur sari dalang dagelan. Nggih. Pak Andri niki tresnane karo budaya, tresnane karo warga masyarakat ngriki. Nggih. Ora mung seniman-seniman tidak sing disuguhi Terus penonton badang cepaki panganan. sing mirsani ya dicawisi. Ya, Apa Mas? dikene warung ning kono kuwi dadi les kabeh anu langsung ning kono wis. Kuwi kene warung. Warung lambemu kuwi bakulan kok iso. Bakul kuwi. Kuwi bakul angkringan kok iso. Kok ning kono. Kuwi ra ngerti dagangan entek kuwi kok ngesor sing delok barang ni ra kuwi. Ngono. Mangsane iki Pak Cangkrik anu Pak. Sapa iki? Waduh. Pak Andri. Pak Andri daleme Cangkring. Diwaca to. Cangkring gembungan. Nggih, Pak. Cangkring gembongan. Pembangunane pesat. Kene iki dalan Pedi. Dalan Grosok. Nggih. Dadi lek masalah pembangunan, Nggih. Cangkring iki ora telat, Pak. Lah kuwi lho. Lek trimo pager ade iki panjang batako Biasa. biasa, tembok botopol. Biasa. Kene iki lek kene iki kok jenenge tembok diwehi reca barang. Endi? Pembangunane Matane. Kayak dulur-dulure dhewe sing ndelok wayang nggone ra enek iki aku gumulku yo sangondo barang. Lho, penonton saiki ragat ngawur ae. Padahal yo larang. Lah kuwi sijine ngono lan loro kena dingin nyolong peleme kantani. Nun sewu Mas. Pokoke sehat kabeh pokoke. Mula dalu niki Pak Pak Andri. Pak Andri anggenipun kagungan kersa menika seneng mboten dipun agem piyambak. Seneng kuwi ngene iki Mas. Nggih. Lah ada bintang tamu niki sebagai talange ngatur kula cukup meneng ngerokok ngombe sampean sing selalu berbicara Lah, kene yo iso awake dhewe tetep komunikasi to, Pak. Ning jane ya ora becik janipun. Wong kene iki kanca nggih ngomong nggih to. Lah nek kula kali niki pun kulino ngomong, lah nek kali panjenengan lah awis-awis. Nah, Pun jarang-jarang. melih ngeten, Pak. Jaga kesehatan. Panjenengan niku mboten wonten lereni nalika bar bodho nganti tekan duk niki Agustus entek. Panjenengan lenggah terus, ngasta terus. Kok nganti udon kok mengganggu kesehatan. Aja rokokan, Pak. Nah kuwi lho omong ngono Mas Lutfi. Saman ki leren oleh, tapi waktu lerenku dienggo ngunjuk toyo petak Lah niku. utawa dienggo dahar telo. Nah niku lho. Ben lambunge ora kumat, aja dienggo rokokan. nyapa dadak nuturi aku sing ngerti aku dhewe kok kakean cangkem. Loh, niki nun sewu lho, Pak Minto. Omong Niki ono. kula mboten nuturin jenengan. Paling tidak biar ada efisien. Ini gini, saya dalam tuh pengeluaran. ya, gini nih ini Pak. Niki edukasi sosialisasi terhadap manajemen keuangan keluarga, Pak. Niki nun sewu nggih. Ya. Dadi lek wong lanang ki ngrokok, ki sepele. Sedina sak pak. Kuwi sepele. Nggih. Tapi nek dhewe kalkulasi secara matematika, cara sak pak kuwi regane 30.000. Sapa sing tuku? Aku ora tuku rokok wong ngene iki disuguhi. Ora lah kalau jenengan niku percaya jenengan mesti njagani sing nanggap kok ora iso. Dialang ora bakat. Kula ngomong Ngono kaya leh gagah lho. Iki ra tuku wong njaluk ngono ki lho. Nyapa? Njaluk gagah. Ayo turane ndi njaluk sita. niki maksudnya ngeten lho Pak, niki Ya. kanggo sedaya mboten Omongno, Mas. jenengan tok. Omongno, Mas. Mboten jenengan tok Pak Minto. Sampean bocah Gini. enom ning pikiranmu tuwa. Iya, no. Secara matematika Loh. manajemen itu harus ada. Awak dhewe iki sebagai komedian, sebagai Nggih. pelawak, Nggih. ya kudu sosialisasi. Leres. Wong lek ngerokok sedina paribasane entek 20.000, Pak. Digawe selangkung Mas. 20.000 sak Nggih. pak.
Lek Ya. sak ulan berarti kurang lebih meh 750.000. Leres. Berarti lek setahun ki meh 7,5 juta tambah Ayo, 1,5 juta berarti meh Ayo 9 juta. Nggih. Setahun lho Pak, rokok tok lho Pak, kuwi 9 juta. Umpama awake dhewe efisien, irit, enggak ngerokok, kuwi iso nukokne dulure awake dhewe sepeda motor Beat anyar Pak. Oh, kuwi lho. Iya ora Pak? Iso nyenengne keluargane awake dhewe. Duit rokok yen ora ditumbaske ditabung. Tabung Iso mlumpuk. lumpuk iso nukokne Beat second kanggo dulure awake dhewe. Bener, Mas. Aku arep ibuke cah-cah wis ditari. Tur aku ya matur, Bu. Aku sampean oleh ngerokok apa golek gendaan? Loh, Lho ibuke le ndawi, wis ngerokok ora apa-apa, Mas. Ya, ngerokok ae. Engko timbangane. berarti secara kalkulasi Pak, Ibu nggak tahu. nggak tahu gendaan ki biayanya lebih mahal, rokok ki biayanya lebih ringan. Tapi lek dikelumpuk nih di global, kuwi yo entake oke Pak. Mulane kula niku ngeling-eling. Aku tahu ndak ngerokok Mas, setahun ndak ngerokok, ndak duwe turan. Belas lek ngerokok sik duwe turan. Yo iya wong sing mbok rokok teh cacah. Ora. Lho, lek ngerokok kan duwe turan kuwi tegesan ute suwi. Ora ngerokok ora duwe turan. Suwi lek ngrosok suwi gitu iki. Kok ngerasa piye to? Tegesipun Mas Kluthuk niku ngajak hemat. Hemat Pak. Ngaten. Hidup hemat tuh. Sampeyan ndak ngerokok? Boten lho Pak. Tenan? Lho nggih lho. Lek ngantek ngerokok bosok lho ya. Saestu. Berarti yen gak ngerokok dhuwitmu mlumpuk. Iya. Dhuwitmu mlumpuk no wong mau sampean matur yen pomo gak ngerokok Duwite dhuwite mlumpuk. Iso Berarti- numbaske sepeda motor Beat elek-eleke. Lah nek Mas minta ngendikan sampean gak ngerokok, dhuwitmu lak mlumpuk. Nah, Iso mesti tuku mlumpuk. sepeda motor. Ngerokoke dulur bit betaun. Ya ora iso lho Pak. Lah kok Lah wong tuku rokok ora iso tuku sepeda motor. Loh, piye ta cah iki? Tak kira ki mlumpuk dhuwitmu ki ya iso tuku sepeda motor. Aku yo jagane sing nanggap lho ya. lah sosok ngerokok kan berarti ra tuku dhewe kae. Yo jagane jenengan lho Pak. Ngene iki jenenge sampean tak nut ning malah ora kena dinut. Lho Jon lho, coba. Ya tegese ngene lho, nun pangapunten Pak nggih. Nggih, nggih, heeh. Pak Andre menika anggenipun nglenggahaken Kang Putra kalih-kalihipun mula mboten bedak-bedakaken. Nah. Yektosipun menapa dalu menika Kang Putra kekalihipun diangkat sareng-sareng. Mboten kagungan jiwa mban cindhe mban ciladan, ora mbedake kuwi anak mbarep lan kuwi anak nomor Direngkuh padha lek Direngkuh ngupening anak, padha. diragati padha. Lah iki lho. Mula ditanggapke wayang sepisan gen ketok le padha kalek nyayangi Nyang Putra. Kuwi karepku Ngono. nyontoh Pyai Sepuh ki ngono kuwi. Wong ki rasah nyontol rena-rena. Piye to? Awake dhewe ning kene tokone Pak Andri. Iki duduhne iki pitutur kanggo temanten kekarone. Kok saged ngoten? Yo, awake dhewe ki nek bener apa ki? Jarum. Jarum ki saka tembung jadikan keluargamu yang hebat, jadikan rumah tanggamu itu keluarga yang harmonis, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Loh, Lho, jarum lho. Nah, Jadikan rumah tanggamu sakinah mawaddah warahmah. loh, ya iso to bocah iki. Mantap. tapi ngene Mas. Nggih. Wingi Pak Andri nggone kepareng molokramake putra dua Loro to, Pak. jodoh nggih. Iki rong manten dadi Manten iki ana papat iki dadi. Kuwi lho. Dua rong jodoh. rong jodoh. Lek panjenengan dawuh mergo lek ngrengkuh anak ndak dibeda cara banci banciladan Nggih. ora ngono. Wingi pun dawuh kalih kula Pak Minto. Pripun? Iki pancen tak angkat anakku loro pisan, tak tanggapne pisan iki krana apa? Ben ngirit ngono lho. Nek ngirit mulu mboten Mas, saestu. Ngirit mulu mboten. Janipun sampun komunikasi kalih kula. Jane anak iki ya ngersake pengen sing dalang kuwi Mas Bayu Aji ya tekan. Arep ngrawuhke Mas Warsino Sleng ya tekan. Mas Purba. Mas Purba Asmara ya tekan. Ning Pak Andri tetep memperjuangkan Mas Minto Darsono. Sebabnya apa to? Tuh, ya sing prai ya Pak Minto tok begini. Kok ora sing prei Mas Minto tok? Wah, jenengan. Mas Minto ki sing iso menyampaikan. Ya. Mula temanten kekalih ingkang paring asma panjenenganipun Mbak Novi Kartika Sari Febrianto kalian Mas Michael Jordan. Oh. Michael John Rahayu. Kowe kena bahasa Inggris mesti ilatmu melungker gitu. Michael John Mbak niki. Heeh, Michael John Rahayu. Nggih, Kevin Ikrar Nugraha. Ilatmu angel, ilatmu. Ini sepiti. Oh, sepiti. Ora kok angel Mas lek tinggi ngomong ngono kan ngeces terus. Kok ge sepidi Mas? Heeh. Yuni Uya. Septi Amanda. Nun sewu Mas. Niki yen nggon wayang pamrih Pak Andrino napa? Nduk, Le, Mas, Mbak, kowe tak tanggapke wayang, deloken kae pituture wayang, lelakuning wayang.
pindha Kumajaya lan Kumaratih lelakune pewayangan Kumajaya lan Kumaratih pindha temanten sakarone sing iso atut runtut reruntungan pindha kakilan ini Kang Jinaka. Aku mau ndak muni Kumajaya Kumaratih kok. Nun, Aku ndak muni ku ya. gak muni pripun to, Pak? Ndak muni kaya sampean dawuhke, oh kon ndelok wayang ben iso nulat Kumajaya Kumaratih temanten ngoten to? Nggih. Aku ndak muni ngono. Gak muni ngono wong biyen sing ditiru Pak Minto ki Kumajaya karo Kumkuman Anduk kok biyen. Niki iki karepipun Mak Niki Andri pitutur. Pitutur. Dengan kok. Pah panjenengane jan wis Bah. dalang ora ngerti ngudal piwulang niku pripun to, Pak? Iya, tapi aku ndak ngomong Kumajaya karo Lah, Kumaratih. Niku urusane sampean. Ngoten lho. Perkara ngurusi ngomong lan ora ku urusana dhewe. Pak Kumajaya, Pak Kumurane, Pak Komodo ya Lah, boh. Dadak kula iki arepe tutur-tutur niki lho. Ngoten lho. Lek tutur-tutur liwat oleh mundagel aja nyangkut karo wayang, ini ranah saya. Loh, tapi kan ini kula nderek wayang, ngono lho Pak Minto. Kula nderek wayang, dadi kula nutur iki ya sesuai dengan Nah. pagelaran wayang sing jenengan asta. Loh, Atribute kowe iki nang kene bener nurut tapi harus mandiri, aja main nempel karo wayang, mandirilah. Jangan menggunakan alat saya. Aku tahu mandiri bungane oke akhirnya pilih ning syariah aku kok. kuwi pinjaman kur kuwi. Lek syariah sik mentereng, lha iki mekar. Lha wong iki ketuane bojoku tak saya. Bangsa niki lho. Jenengan piyai sepuh kula ndut. Heeh. Panjenengan makrifat lah utawa imam pimpinan sing teng ngarep. Obahe jenengan kok ditutke para wira pradonga utawa wiyaga. Utusane panjenengan mesti ditindakke karo para presiden. Ngoten lho. Ngoten lho. Kula tak tutur-tutur. Niki. Pon ngene, lek pancen ra leh nggih wayang, atribut wayang aku tak nggih liyane. Gawe Ya wis, liya Mas, nah. gawe liya. Pelek nih dikira aku reso. Lanang wadon lan lanang Temanten lanang temanten wedok menika paribasan kula ketoprak. iya iya. Lakon ketoprak menika kados Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Lah wis diul toprak. Wis ketoprak Wontit wintit. tek sampeyan melu. Ya. Panji Asmara Bangun Temanten kakung menika pindha Panji Asmara Bangun. saking teges Panji menika pusaka, Asmara menika seneng, Bangun menika tangi. Dadi temanten kakung menika duwe pusaka sing seneng tangi. kuwi lho. Langge wayang aku. Langge wayang gawe toprak Mas Saman malan. Ngono ae. Panji Asmara Bangun Bangun kuwi temanten kakung. dadi Panji kuwi pusaka. Pusaka Asmara kuwi tresna utawa seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi temanten lanang kuwi duwe pusaka sing seneng tangi. Sing temanten putri kuwi Kadya Dewi Sekartaji. Ingkang artinipun Dewi ki wong wedok. Sekar apa sekar ki kembang. Taji ki entup. Paribasane wong wedok sing kaya kembang sing seneng dientup. Ngono. sing ngentup sinten? Panji Asmara Bangun. Sing duwe pusaka seneng tangi. Tangi. Dadi beda ya. Beda. Jenenge temanten kakung iso disebut temanten lanang. Lanang ki saka tembung lanang. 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 Lanang ya lolo njaluk menang ngono. Lanang ki saka tembung kudu lancip pemikirane sebagai presiden rumah tangga nang ki menang. Tegese aja golek menange dhewe ning semu barang permasalahan dalam keluarga itu harus dimusyawarahkan untuk mencapai mufakat. Buh, Piyai kakung saged dipun sebat nggih no piyai lanang kok. mencapai mupakat kaya wong rapat. Lho, nggih no, Pak. Keluarga itu butuh musyawarah lho, Pak. Jenengan pripun? Ora kok jenengan enek apa-apa mek minggat. Enek apa minggat? Lurah lho kuwi. Kuwi lurah lho elek. Lurah tapi minggatan iki. Lurah minggat. Kok Busri? Iya iya iya. Lah nek piyai putri iso diarani wedok. Wedok ki saparibasane ya wedok ki jarwa dasake yen diawe banjur ndodok. Wong wedok ki yen diawe wong lanang kudu ndodok, mergo wong wedok ki paribasane kudu bekti karo wong lanang. Wong wedok lek bekti karo wong lanang, insyaallah keluargane bakal ayem tentrem, Pak. Lah kuwi wis tak omongne mau. Wis mbok to, Pak? Wis. Aku rung teko berarti mau. Panggihipun temanten kapit kembar mayang. Kembar mayang menika ngilingke temanten kekarone mayang ki kudu madhep mantep nindakake sembahyang. Paribasane seneng awakmu dadi temanten anyar ning aja lali manembah marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala
lan miturut kapitayane dhewe-dhewe. Kembar mayangipun kabentuk saking janur. Janur jan ki pelaku nur ki cahya. Dadi temanten kekaron iki oleh pepadhangi jagat dadi raja sedina ratu sewengi. Januripun saged dipun bentuk kadya keris. Keris ki paribasane menggak-menggok. Aja kaget yen dadi temanten itu pasti akan menghadapi lika-liku kehidupan. Sawontenipun keris lajeng wontenipun bentuk kupat. Kupat ki dadi temanten kudu ngaku lepat, tutuplah lembaran yang lama dan bukalah lembaran yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Sak sampunipun keris lan kupat lajeng wonten ingkang dipun bentuk kadya manuk. Kuwi ndutune yen temanten lanang duwe manuk, ngono lho. Janur kuwi Janur. Ya? Tegese manuk Ibarat filosofi wong lanang kudu mibro sak nggon-nggon golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluarga. januripun dipun cepaken wonten sajroning debok. Debok kuwi lek temanten wedok wis dep sing lanang ndang bok. Kok ora penak to sampeyan? Wangel debok wangel aja ngawur iki. Wangel debok aku. Dipun lenggahaken wonten ing damparing kepraban ing paring asma Kuwade. Kuwade iki kuwaton nyangga barang sing gedhe. Paribasane godho samu barange oleh dadi jejodohan kudu dirembug bebarengan. Panggihipun temanten dipun gegemi suruh. Napa to tegesipun kok sebab dipun gegemi suruh? Lek digegemi bataku mbalang ndasmu bosok ngono. Maksudnya suruh kuwi lho. Ah kowe penak mek mulang ngono lho. Aku ki sing merati tes Suruh ki kesusu sulak kepengin weruh. Temanten lanang kesusu sulak weruh temanten putri, semono uga temanten putri kesusu sulak temanten kakung. Lho. Iya. Apa iki? Panggihipun pinanganten kekalih sasampunipun alarapaken wonten ing sasana palenggan lajeng wonten adicara nggih menika pidak andhok. Sebabipun menapa kok midak endhok? Telek midak telek mambu. Pidak endhok kuwi lho. Mergo midak endhok iki mecahke pikir. Temanten kekarone kudu bisa mecahke pikir. Ayo ta wis urip bebarengan, samu barang awake dhewe kudu rembukan. Lajeng dipun wiji kagem tirta wening. Tirta wening. Sebabipun kagem tirta wening menika menapa? Tirta wening ki resik, resik muga-muga resik sesuker sengkalaning praja dadi temanten sing ngantek besok ngantek pupu sing nyawa. Loh niki lho Pak Mito. Lho Pak. Niki kula niku iso nuturi, tapi keluargaku bar Pak Mian. Lho lah kuwi sing salah sampeyan Mas. Kuncine siji Pak Mito. Niki temanten anak iki. Lah niku. Kene. Kula tak bloko niki. Kuncine temanten niku siji Pak. Ben ora geger, kuwi aja kakean ngomong. Lah terus kok aja kakean ngomong lah kok nek karo bojone ora kakean ngomong piye? Sing penting ki ngene. Biasane wong keluarga itu suatu permasalahan timbul itu karena banyak komunikasi. Oh, salah paham. Salah paham. Kula niku saestu Pak Minto. Kula niku awal rabi Pak Minto. Ora usah ngejak omong aku. Oh alah Pak Minto. Kan Pak Minto. Ruang ngono melu jaranan ae mau. Ora aman ora lara ati aku. Wong piye to rene sing ngejak Mas Minto kok iso dijak apa? Niki ya kula nuturi Pak. Sing ngomong mau sapa? Ora canduk lawung karo aku arep ngomong dhewe nggih versimu dhewe. Ora usah nyangking aku. Aku tak ngomong dhewe engko. Nek ngoten rete mriki, rete dalang. Iya, wis. Riat iki kowe, riat iki aku. Rete kok musik. Ya. Ya, oke. Wis Baik. ya. Kita ini lho ya. Iya. Ret iki Dalang. Nah. ret rene. Ya. Entekno lanang-lanangan kae. Wis to, ngantek kowe kok nyanyi nyilih musikku titenono tak pateni kowe. Weh, aja nyanyi. Mulai. Lah sapa mbok kon mulai iki? Lah ora diiringi musik kok nyanyi apa Pak? Lah cangkeme dhewe no. Ya, kok tak iringi, Duk. Gawe apa? Kacong. Kacang ki apa? Kaset congor. Aduh. Kocok kaset. Congor. Ya ora kena ngono kok iso. Kuncine wong rumah tangga ben ayem kuwi kudu gawe sasmita. Sasmita, Pak. Contone pripun Mas Guru? Hah, uduk lek sasmita kuncine keluarga ayem iki. Napa, Pak? Lah, Duit. kita iki gelem omongan saya, Bu ya. Jare rete. Ora rek kono. Rete beda. Rete beda. Wis gelem. Lali deh. Wis gawe undang-undang kono kok iso lali. Pripun, Pak? Sasmita pripun, Pak? Dak wis ora sida. Kadung isinane ngono kuwi gak iso. Lah ya nyapu aku iso nyaut iki. Coba. Sasmita. Indung kepala Meneng ben dicangkemi dhewe. Lah ya kok nyanyi bareng nyapa tadi. Nyapa Mas? Tak iringi dik. Oh iya. Sampe sing nyanyi Mas, aku sing nabi jajal. Wis gak gawe musike kono ora Ora apa-apa. gawe grup ora masalah. Ora ngake dadan awakmu ya ora apa-apa. Ya wis. Kowe golekmu dagelan sing ndendek ngono kuwi ta? Dagelan dhuwur-dhuwur ora gelem bae. Mulai.
Golek dalan. Mbok kira Sing kene iki. Ayo Mas. Ayo. aku kayak ngono ya. Aku jadi iso. Golek arek iki dagelan sing segane debak lho. Selasa nggih musik. Sak enake. Oke. Lho Dok. Sik. Nggih. Cak nopo mati. Mau piye mau rek kene piye? Red kene dalang. Rek kene. Red kene dagelan. Selimpun sik cak. Napa Mas? Selimpun sik aja nyambung. Nah, tak tesi iki Oke. pokoke. Wis tak tesi. Ngene sik Pak gak iso ndelok. Terus Oh iki kok iso. Ngene. bahaya iki kene kono wis. Ah, mbok iya lho. Wis. Ora iso. Wis aman. Wis, kono ora nggon pangan. Ya ngapa Mas? Nah. Ya. Iwak ning kono. Ya. Pokoke niki red iki jenengan lho, Ki. Ah. Red iki dagelan lho. Ya. Nek nganti jenengan. Nyapa ki? Wirat kene kuwi. Sero ya. Ya ora wong Mas minta buka warung kok. Duh, Mula oke lah masalah. Lah. Adik kumelan buceng tok ora masalah. ingkunge ben kono gak masalah. Wis, coba Mas tabono Mas. Sampe tabono Mas. Ora kayak musik. Loh, Siapa iki? Ya wis, pisano Mas. Pisan. Aja nganti awal. Ayo. Iki berat kene red dalan. nyamuk. Iso ya iso. Sampeyan oleh masalah ngono ndak masalah, Pak. Lah iya. Ayo. Red kono rete dalan. Yo. Kene wae dalan. Kene, Dik. Kenapa? Wis. Ayo, Rek, jajal. kene. Nek musan ya musan, Mas. Ora ngene carane nyambut gawe iki. Ngono. Ribon. Wes, awake dhewe tetep wong loro. Ayo kowe. Nyapa Mas kono blolone oke. Nyapa segone kok gawerono. Loh, wis hakku kok. Wis mlebu rek kok. Nah. Lah nyapa dalang kok ngurusi ingkung barang iki. Salah ingkunge apa jajal? Beres yo. Kuwi yen bojone ape ning omah to? Heeh. Buka warung lodoh. Ngurusi ingkung barang. Wong ingkung rasane didelik nih nyapa. Jangan rasa dhewe. Senengane ya ngono. Dhewe ade. Barang cilik-cilik ngono. Dhewe ae nyapa rasa. Aku tak nyanyi, Mas. Iya tak ibrit tak. Sangge musik. Aku nyanyi iring apa? Ndak. Hindung kepala indung. Di sini hujan, di sana anak siapa? Pakai kerudung, mata melirik, kaki kesan. Oh, enak. Awak lek kae sekar gadung. Kalah kayak. Awakmu tak jenenge Gen kembang to? kembang. Kembang Kayak apa? sekar gadung, aku genen sekar mocopat, Mas. Awakmu kembang amben. Ngawur ae kok iso kembang amben. Aku kembang amben kowe kembang wedi. Telek kucing. Kembang wedi telek kucing. Lah iya kok iso wis rasane musik, Mas. Iso. Wis kene sampean ayo. Indung Kepala indung. Di sini hujan, di sana mendung. Anak siapa? Gerudung. Mata melirik, kaki sesat. Ala. Nyapa ngrungokne? Ala. Ala ya ben rasa mbok tanggap. Ben aku nanggap sing cilik-cilik ae aku. Sing musik aku iki malah Mbak, aku nyilih sampean ya jajal. Indung sing nabi tak aku Mbak jajal. Indung lah kok Mbak tutuki kaya teh bojomu kok iso. Langsung kene muni kok iso ayo. Indung Bareng. Indung. Dudone nek kompak. Indung kepala indung ngelirik kaki kesandung ragu siapa pakai Mbak. kerudung. Awakmu nggih cuk lele. Aja kalah karo musike Mas Minto. Aku piye? Cuk lele. Piye? Lambemu dingenekne Madu Prana. Rada ngene, lambene maju stok. Lah terus ayo. Lah. Ngono ya. Kaya pas moncrot. Hajikan lho. Tanganane cuma prut. Pas moncrot ya kok. Nah, ngono. Ayo Mbak, aja kalah karo Mas Minto ya. Duduk kene kompak. Adek grupe dhewe lho. Iki red kene dalang, red kono musik, red kene awake dhewe. Ayo. Jajal. Tuk, wak, gak. Indung Indung kepala indung mata
ngeliri kaki kesandung anak siapa pakai kerudung entah melirik kaki kesandung. Iki sing diarani dhewe musik apa akapela. Oh iya. Terima kasih Pak Andre sekalian yang sudah menggelar wayang, insya Allah sregep sembayang rezekine saparan-paran. indung Kepala hop hop hop. Ayo har nyanyi iki wis tekak kene kuwi nek kene iki. Loh, lah kok ora nrutus ora nyapa? Lah pancen pengen bela rene kok. Bene, Oh. bene, sik oke. Layakno Bene. nyapa? Sik oke. Oke, kene sik gelem. Oke. Matur nuwun temanten anyar. Aku meling aja nganti bubar. Wayah asar manten loro mlebu kamar. Ana loro. Pating klikar. Pating klekar ngentak jam 7. Panten lanangan tak terus ngejak mlebu. Manten lanang ngadeg terus mateni lamu. Bareng tak inceng lanang wedok naninu. Ayo. Ayo. Endi karek yuten tok kowe, bosok kowe. Ayo. Iki piye cah iki? Lho kowe iki tak dadene backing vokal malah turai sound control piye? Ayo ora usah noleh rene iki rombong aku. Wah, mateng ane. Ayo wis tuwek-tuwekane dingge wong loro ya. Wis ngene. Enak iki. Lah nek kuwi ora apa-apa. Wis to, karek ngantuke karo ngentute tok kuwi. Wis, Ini wong loro. kali kita lho. Heeh. Kis kon melu sapa-sapa. Ya aja, Pak. Niki grup kula. Ora iso. Wis nembango karo cangkem-cangkeme dhewe. Engko lek aku nembang ngangge musik sinden komplit panggah penak kene. Duh, Piye lho ngene iki? bocah wedok iki lakon Oh, layakno kethek menek pager. Duit entek ya dipangan kader-kader ngene iki lho. Asune. Layakno wong wedok ora iso setia karo wong lanang ngene model minclak-minclik. Mau ngetutne aku karo Mas Kluthuk saiki melu Mas Manti. Minta. Heh? asli sinden buten ki ape rono. Konsisten iki. Ora konsisten. Lah, paling kuwi engko lagune Ular Kambang. Ora perkara kuwi. Sinom Parijoto. Kuwi. Jane pengen melu pamit tok. Cuman arepe rono ki asam uratnya kumat. Ora, wis kuat maksam. Gak masalah Mas, tembake engko nek nganti melu joget ditenono kowe. Oke. Nggih gamelan ya, Pak. Nggih gamelan. Gamelan separo kendang melu rene. Ayo kenceng iki. Ya, krek ngono. Iki jane tontonan opo gitu. Lah dhewe bola karo gambang tok iki. Lah iki karo kita lah yo. Kena, tese iki lho, iki. Lah, Des. Nggih. Rek iki. Rek. Sekarang sitok lawak sini. Wis lah apa-apa. Sekarang sitok aja wis. Ayo. Kene. Wis iki didum wong loro ae lah. Wis ora apa-apa. Tuwek-tuwekan ritek. Wes kita. Jo. Gak krasa to sampean? Bener lho. Mbok jujur Layakno jujur pas pisan. Lah kok nyekemes. Wis gak apa-apa yo ten eneke jenengan wis. Eneke jenengan ya wis piye-piye ya tetep anu buten ya tak suni sabiyantu jenengan ya Bu. Kono arep nembang apa? Bene dinyak karo dalange layak. Nggih. dinyak isane ular kambang yo sakene yo. Pun nggih kula kambang mon Bu. Lah, ora nek musike paling elak. Layakno to. Nyapa? Lagi ngadeg. Sebabe Lagi koyokan sampe mbane iki. Kena watuk le masange. to mengi sinden tuwa ki ngene iki lho. Patuk kecer nguyuh beser ya ngene iki. Ben jajal ben nembang Nggih, apa? kula arep nggih gamelan separo. Ora milih sing ayu-ayu ngene iki kula. Ayu-ayu ngentekke ragat glowing ragate pira kuwi. Bene kuat kok. Iki tukoke gampinge seneng kok. Wis ben muni karo apa kendange melu rombongan kene. Ya wis, kene jedore melok kuwi. Dram. Jedor no melu kene. Jedor tok ngono. Ora apa. Pak. Cuk, Pak. timbangan ular kambang. Apa yu? Tung kling tung tung dar tung tung kling tung tung dar tung tung kling tung tung dar. Lah nek bonang Sepilo larase? Saeneke iki. Grup Pak. iki buyar to. Pak. Wong donya. Retek. Larase rapat. Sing larase pas sing rapas iki contonge iki. Ini kan ini. Nah.
rono mang. Lah ya kono gawe lho Bu. Wis to. Kene. Kowe nyapa melu muni nyapa? Sing muni iki lho diajeng iki lho. Iken Salendro lho. Iso. Mangsane kok iso. Ayo rasah meri karo sing kenan-kenan iki. Wis to. Jenengan tetep tak openi. Cantik kaya ngene kok iso. Sampeyan ora kalah. Biyen sampeyan kok ya ayu. Iki bakal tuwek. So nek tuwek yo elek. Nek iki apa gak ayu ne Ram. Sampeyan ki ayu sampeyan. Gampang. Wah kok gemes yo nek. Maksane. Ayo nyawang seneng. Ora. Iya. Ora nyawang aku. Tetep kali kula Bu. Yo. Hei. Wong Donya. Rasno. Iya. Nah, lah paling yo mek ngono tok, engko piye dadine? gampange mati gampange. Nah. Biasa. Semangat. Loh, nek Kyai Sepone nabi ngene iki biasa. Gila, nabi ki semangat. Oh, cantik ngene iki iso. Apa meneh? Iki oh ayu. Ya, bisa nyenengke. Loh, Ben nyatu enak emek kuwi kok. lah nyap. Wong donya padha ilinga. Nah, Ya ora pas meneh. dek tak, dek tak, dek tak. Dek tak. Ngapa kowe melu-melu ki? Napa? Tanganmu celintisan nyapa? Nyapa joget? Kowe grup iki lho. Dudu grup iki. Ketok penak awakmu joget. Sepurane aku rasa bayar ya. Aja gagas kono yo jlegekno paijo lah apik kene ku yo jan. Yo, dadekno paijo. Jajal. Ayo, jajal. Deloke jajal. Apaan? Kene Bu, disawang Bu. Ora sah. Rasa gagas nom-nom. Jajal, gekno paijo jajal. Piye? Ora lah ngene. Ora lah ngene. Sekar Gadung Indonesia. Masyarakat Cangkring, selamat malam. Ayo Jo. Semangat yo Jo. Ayo Jo. Sabar yo Jo. Ditinggal bojomu sing sayang. Ayo Jo.
rombongane dhewe panggah gayeng ya cah. Apa rombongane jok klitik jok kluthuk mek yutin. Ayo kon nembang saiki. Wes kowe nek kene Duk. Duh. Pamelu grupmu aku. Kowe tak nut malah ra kenek. Ya angkrik lah kok petung dhewe karo sing di omah to. Bayaranku dijaluki piye? Kok ngendi wimu? Kluthuk tak terne petung malah duitku digawa pisan. Tak melu sampean ya, Mas. Nah, wis. Ben, kono. Ruwet tok bocah kae yo. Lah tak omong ning jero awake dhewe senasib serumpun sepenanggungan. Kok malah gleni karo Yutin dhewe. Wis aku tak ngetutne Mas Mito. Nah, wis kono ben urip dhewe karo Yutin. Aku tak melok kamu ya. Lho. Ora iso. Ora iso. Pak, Kowe mau wis tak nut Ora iso bosono karo pokoke. Pak Andri malah petung dhewe. aneh. Adi wawuh. Wawuh. Apa be? Lah kae piye grupmu kae? Jajan terung-terung ngono kae. Si Detek mek isine mek ngeteni nguyuh Pak. Asline nggih, aku iki dige syarat buten piye lho. Dijak mudun digeret, ayo le terno dilu le ngono. Lah kok wong tuweke nek nguyuh akeh muni. Wawuh kena enak syarate. Napa, Pak? Iki diwaca sik. Lah ngono Pak. Wawuh. Ngene lah. Ngene lah. Wis kalah lho ya kono. Nggih, ayo salah. Ngrasa dipindho sesuk. Aja geger, rasa dipindho piye wong tanggapane sik akeh kok rasa dipindho. Engko nek bengi ki tok melu mbok seneni. Ngono. Mobil, mohon himbauan mobil Kijang Innova plat AG 1605 warna silver. Niki gendang dijukuk mergo gadiane ape tutup. Lho kuwi apa to kok iso iki jan ngene maca kok gadian. Mohon digeser mobil Kijang Innova AG 1605 RY warna silver parkir belakang panggung. Ah, niki punya rumah mobilnya mau keluar. Oh, ingkang punya rumah mobilnya mau medar. Iki Mas sing duwe mobil AG 1605 dipindah sekedap mawon mungkin lajeng dipun balikke melih. Oke, siap Mas. Nggih nyuwun pangapunten lho nek kula kirang pas leh nyambut gawe wong janipun wong derdah ki golek apa to? Wong derdah ki malah nyedake musibah. Nggih to. Wong ki sing penting musyawarah, jagongan genah. Nggih to? Insyaallah rezekine bakal berkah. Berkah ngoten lho. Dadi Saiki sampean wis wawuh. Pun Pak. Heeh. Terus arep nyilih musik. nek ngoten pareng nggih ngoten. Entuk. Alhamdulillah wawuh kok nggih. Wawuh ya. Wawuh sik. Lah ngeten lah aman lah. Ngeten lah wawuh. Mbak, wawuh. Wis. Loh, meleh Pak ben marem ati kula. Iya. Niku bar didilat. Oh, bajigur iki. Kowe iki yo gawe-gawe Mas Dalang kok iso. Ngeten. Mboten Mas, kabeh niku lak partene ben gawe lelucon gitu. Dadi lakon lucon kedah kecakup. Mboten ngeten iki kok geger tenan mboten Tak nih. isu isik. Nggih. Mboten Pak niku mek kula. Ning krana bumbu pakliran panjenengan. Geger menika pitutur Pak kanggo temanten kekarone aja sampai kaget karena dinamika kehidupan dalam rumah tangga itu pasti ada perselisihan antara satu dan yang lainnya. Sing jelas lek mau rebut bener terjadi perpecahan. Mula sakjroning keluarga rombongan aja rebut bener ning rebut salah. Aja dadi geni ning dadi banyu. Ini Mas, aja manggon ning dhuwur ning manggono ning ngesor. Ya sok-sok ning dhuwur barang. Ning dhuwur ngawur iki ya. Ning dhuwur. Ora. Lewangi Pak. Pawuh. Lewangi. Pawuh Pak. Gah. Wacana niki. Lah nggih. Kok niku seneng kalian jenengan. Lah iya nek seneng lah mbok rabi. Jenenge busuk ya. Ora piye aku ning angkringan ping pindho bakal tinggal ngalih. Mbak, sampe lek kula lek prai kula tunggu ning angkringan. Pripir kok niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Oh, Mas Gembos. Iki nggih. Saya min. Diwaca pisan. Oh nggih. Kaping Gunung Gerajakan Banyuwangi lagu menika harus dilayani sama Mbak Pipit. Oh, Mbak Pipit mboten mlebet. Nggih. Menika Mbak Pipit niki wau kenging Sakit. Sakit nggih, Pak. Tenggorokanipun pun mboten saged nyuwara. Tenggorokane mboten saged nyuwara, akhirnya mudun Nggih. karena dari atas turun ke bawah. Akhirnya Wis sing salah ya bojone kenemenen aja jeru-jeru. tenggorokan. Oh, apa iki jenenge iki? Lho, lek nyeneni iku lho. Oh, ya ya. Sok olehmu ngrasake. Asine ya kuwi. Ora. Oh nggih Pak, nggih pun. Nika wonten dari kanca-kanca alumni SMP
Pira Mas iki? SMP Negeri 1. Nah, iki. Serengat. Oh, iki kancaku Pak niki alumni. Sekolah kono ta sampean? Aku mbiyen SMP sisi Serengat kono. Duh, yo dadi siswa kono? Ning ngarepe bakul cilok. Pak sopir, Pak sopir, Pak Ibut, nggih. Pak Mario dan kawan-kawan minta gending ikan dalam kolam Iya. kalih Roro Jograng. Cocok, Untuk Pak Andri, ya guys keluarga Ya. sebangun. Ikan dalam kolang monggo jenengan Derek Pak. pendhet kesindian Nggih, sinten nggih. ngoten. Monggo, derek ngampil, Ikan ngampil. Ya biasanipun. nduk sapa sing Sinten ingkang biasanipun ngoten Mas, mawon, Pak. sampean beto tali gitar mboten Mas? Mas ikan dalam kolam. Ah, aku ngampil Mas. Iki khusus iki spesial aku tak ngampil gitarin jenengan. Alis. Eh. Alis kalih sinten? Pak Punjung, Pak Punjung, Pak oke, siap. Moga Nggih. sepote Mas, sepote Mas. Anu sejo. Dalem. Diaturne iki ikan dalam kolam. Nggih. Bocah-bocah sik urung iso. Lho, lah pripun? Iki diganti ikan dalam piring. Iki. Lah kula cawisane Pak Andri mau kok Bar kok kolam wis ning piring nanti Lho, lah dadine. iya, dimasak sik. Kan ya ngono kudu ngono. Memproses untuk menjadi nikmat tuh sulit. Iya. Ngono. Coba. Kula tak ngampil gitaripun nggih Mas. Ya, waduh. Amin. Aja kaya mau lho. Kok kadang anu cecet Mboten. Lah aku ngampil Mas Mito wis dadi saudara to iki. Oh, alah iya. Iki Iki kan wis rukun, wis sak wawuh. grup, nggih. Ah. Sak grup kok. Ben, ngampil nggih Mas. Pangapunten nggih. Ah. Ingkunge kok pangan wong loro aku ya legowo. Oh, Mboten, ngaten, mboten, Cis, mboten. Alhamdulillah. Karo omongan dulu. Iya, nggih. Ikan dalam kolam akote apa nduk biasa nduk nadane nduk Cahayu Punjung? Ada wanita. Eh? Ada wanita. Malah kaya tuku apa ngono. Pembalut wanita ciloko kuwi. Mas Devi. Nada wanita. Ada wanita. Nada wanita, sampean gekno nada waria aku. Kok ya enak iki ya. Oke, akote apa nduk? Nyon apa Mimi? Mimi? Mi. Eh? Oh alah. Jan. Saya suwi kok sindene jenenge saya ayu-ayu to, Pak. Saya ayu-ayu. Aku ndak patek ngerti karo wong ayu. Jenengan niku jan ketinggalan zaman lho, Pak. Lah terakhir dalangnya ngadep debok lho Mas. Niki pamundutan saking temanten Kakung. Ah. Jadi Mas Jo kapurih bermusik dan nanti di pagelarannya Mas Minto. Ojo sini-sini lho, iso ora Boten. kowe. Drame Mas, drame Bukan jenengan. drama Boten. niku mawon, kula tak Drama dados niku mawon. penari latar Mas mawon. Soni, anu Mas Lutu ngagem kacang kalau wau mawon. Nggih, Nggih. Ya. Tapi Lantar mawon. alhamdulillah. Tapi kote sak pira Mas? Kote Mas. Ben niku swara sik. Nah, Ojo sini-sini lho. Bil. Bang sing apik ditanggap iki ya. Lek. Ani. Bila Sabun. sabun. Iya. Ternyata kalau kita tuh menyatu, ndak congkrah, itu akan menimbulkan kekompakan yang sangat luar biasa, Betul, Pak. Mas Jo. Betul. Dan ngeten niki kula niki asline napa to Mas? Nggih, mesake sing gitar kula wangi pin rada enteng. Oh iya. Soale nggih, kula ngerti nek wau kesel rada nyelendro wau. Ha nggih. Pundutane dibablaske Mas, ganti gamelan sawetara. Nggih, ngeten saenipun ngeten. Ya, Mbak Imas karo Mbak Luki karo Mbak Putri. Iki pundutane sing sangka warga Bapak Andri ngersake gubuk asmara. Ya, coba kaya apa? Digarap rong versi Mas ya. Mau yang kedua bablas kedirinan kaya apa? Yuk, langsung dadi Mas. Yuk, monggo. Atur Mbak Maya lupukan ke wonten Jeddah Saudi Arabia. Pak Dasan iki jadi Ada Mbak Putri, Mbak Luki. Iya, iya.
Ki pundutan Nggih. saking keluarga Bapak Andri. Nggih. Nggih kita dipun pinangkane, Pak. Nggih. Heeh. Cektosipun nggih kalih Nyemoni. tradisi nggih tetep, modernisasi nggih tetep. Nggih. Lan pitutur kanggo temenan kekarone gubuk asmara ki padha karo wong les urip bebrayan Ah. ki padha karo manggon ning jenenge omah katresnan. Gubuk asmara. Oh. Golek ukara. Iya. Kok gubuk asmara karo rumah katresnan. Ya ora diragat kuwi kok iso. Kok rumah katresnan. Iya. Nggih, nggih, nggih. Ya, maksud iki Tasih wonten wedal Mas Wis Mito. enak. Sih, Nggih, nggih. siap, siap. Monggo jenengan nembang napa riyin? Menika tetep nuansanipun duet, Pak. Oh, duet. Yang intinya cinta itu jangan sampai dipisahkan. Ya. Ngaten. Lah iki ana pundutan iki piye Mas iki? Napa? Nderek Dipun jenengan apa? silakan, Pun Pak. nderek jenengan. Saking temanten kekalih ugi pundi wau. Saking keluarga Bapak Andri ngersake caping gunung iki piye Lah Mas? nggih no dipinangkani lho Pak niku. Oh, Ting iya. niku. Nggih niku Sak mawon. gaduk-gaduk panjenengan kula nggih tetep dipun pinangkani. Nah, Nggih pun. Niku mawon Pak. Caping gunung mawon. Nggih. Caping gunung. caping gunung. Nggih, Nah. siap. Yo, Mbak Lilis karo Mbak Punjung iki sing nyarirani. Ayo ayo. Iki pundutan sangka warga agung Bapak Andri ugi pundutanipun Pak Kunti ugi Pak Kaji. Kono le. Nah, ya. Kok nggih serah-serahan le, kayak kono. Kele, kita le kan. Nah, niki Pak Tato bakul ayam goreng ya keparang rawuh nunggoni. Ha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kono le, keringe anu. Keringe ngono kreseke. Ayo le. Nah, lah kono ingkung le, sikene. Ingkung le. Ingkunge. Nah, kok bar ki tak donganane sik. Wah. Teriak dunganane ben gangsar leh kagungan gawe ben aku jeneng abang lah kanggo ngabangi Bang Titil, Bang Plecet, Bang Mekar barang ngono kuwi. Ngono. Begini. Loh. Kok ae mangane kok iso malah mangan sik kok iso. Ngono. Rumah saku lek ingkung kok ituh to. Ayo gandengan dhewe-dhewe. Lilis karo Mas Kritik, Mbak Gandengan. Punjung karo Mas Lutuk. Gandengan dhewe-dhewe. Ah. Ayo lho, Dok, gandengan dhewe-dhewe ngono lho, Dok. Nah, Ya. ngeten ta? Ora ngono. Lah pripun to, Pak? Saman karo Mbak Lilis. Oh, alah. Dadi sing kuning tak warna kuning, sing ireng awar ireng. Ya, aja ireng kayak putih kok dia anak kaya ula peling. Lah kaya dhewe. Ah, ini janak Padha ireng dia. Padha ireng janak kaya aspal. Nah, Ayo jenggleng dhisik. Mas Jokritik jenggleng. Dawuh, Pak, dawuh. Nggih. Saben bengi sok kalah arti. nyawa konang. Awas. Allahu Akbar Allah. Alah. Iso diadani niki jenggleng, Pak. Jenggleng iki nggih. Pak Minto. Kok diadani. Sahur. Nah, sing leres niku sahur. Boten lho. Aja kalah ya. Nduk Aku yang ngono nggih, Mas. Nggih. Sok kalah. Ah, aku pokoke tetep tak wehke kanggo sampean. Dititir iki jenenge dititir. Kok kudu jeng. Jeleng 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 jeleng. Jeng jeng asing kok. Ya apa-apa ki ndelok pasuryan. Nggih. Nilai Mas Kritik sembodo umpama jengleng mesti dadi lan mesti gayeng krasa. Nggih. Lek cah kae Tak biasane ireng ki luwih kuat lho. Ora roh sampean. liyane. Kecelek lek musuh kuwi. Alah, wis tak jamin ora suwi. Ora suwi. Ora suwi piye maksudmu? Ora suwi ndang sugih ngono to? Ora suwi awakmu mulya. Nah, ngono. Amin. Ngono. Wah, ayo. Kene nduk. Kok ngarep ke Wakomuri, Mas? Aku dimanapun posisimu selalu bisa Nyaput, menempatkan. nyaput, Wis to. Oke. Kowe arep piye to? Aku oke. Kok ngarep ya? Nah kok ngarep kok mburi padha ae. Yen mamajang Lho, ora kewirangan lan peruh aku. Lah, paling jenengan ora iso. karo Mas Lutut sing gagah ben aja dilokke terus. Nah. Awake ning Oh, dadane dibuka, Mas. Ya. Nah, dodone dijokke, sirahe maju sithik. Lek ngono malah kaya klarap.
Nah, terus karo mlaku. Piye, Dik? Piye, Dik? Malah koyo kakean ciu. Lho dodone maju terus dase maju. Wah, kowe ngono kok kaya mondol. Niku anten adi kula Pak. Janor kuning Sing dhuwur, Mas. Aja kalah. ayo mas Tenan wis to. mas aja ngono to mas Gelo-gelo jong kowe gelo. piye to mas Duh. Tekku kok Mesti kecewa kowe dijenggleng kuwi. Ngeten lho, Mas. Lali aku kok. Piye, Mas? Gak mimi. ngombe apa kowe Oh, Wah, oh ngombe obat kuat karepe. Sitak dhewe suruhan. ngombe obat lali rumangan. Lali rumangan. Mangane keri. Mripate anggere nek wong nyuguhi kok iso. Ali rumangan aku. Bayake Pak Andri pro wenyah kok niku kula jajang niku. Urung kok lambe kena abab tok ambyar saking renyah. Nyai. Wis kecewa, Mbak Punjung wis kecewa mbok jenggleng. Ngene lho Mas kaya mas aku. kenapa mas mas siapa mas Lali aku nduk. Nyapa? piye Ngombe obat urung mangan ya aku. Lah gayamu golek alasane kok iso. Lho kon mangan kuwi sik. Lah apa-apa? ndok Sah kuwi. Nah, Nah, kayakno bojomu kono. Ngono. Nah, ora usah dioncet timbang sak kulite ae. vitamin. Pak. yo eman-eman no suamiku Pak. tercinta Kuwi kok nek dipangan sak kulite sesuk nek metu Saman. Saman kira tahu pelajaran. Beler, Winci. Kulit ndok iki ndak iso dicerna, Pak. Lah iya to. Sesuk lek sampe mbeler kuwi sakit aku. Dadah. Ya kudu. Oh bojoku culuk. Ndoke dipangan kulit tewehne aku ya. Sentanan, Nduk. Pak kula ora nggih kulupan nggih. Bocah ki kok iso. Wis to kerja kowe kok nek kono cawisi kok iso. Loh, kok dicawi ini ta? Loh, Dicepake. Oh, ngono. Anu, Pak, Mas, Pladen, piringe sing polos aja nek kembangane. Ki yoga tuwek-tuweki kembangan piring dikira kulupan iki dengi. Cuti ngene ra maling-alih. ha, Sampeyan nduk Cahyu. kalem-kalem karo bedat. Iki dipirsani kene iki piye jenglingane kok santep nyenengke wong wedok seneng. Ndi turane? Sekei. Pak Sentot, Sendok. Pacitan kembang pacit. Apa to, Kembang Mas? wae kok iso. Iya. Wis Dalam karo posisi pripun? dikondisikan. Oh, nggih. Ora perlu banyak gerakan tapi surprise Diklu gitu. karo diklu. Nah, kejutan. Tangane jagang ning kotak. Nah. Tangane jagang ning kotak. Nah, pokoknya diangkat. Nah, ngono. Pas. Mesti kena penak. Ora kok kena iki suarane mesti buanter. Nah. Tuwek. Ayo. Yo. Tangane jagang iris. Diklu awakmu diklu. Oh. Nah, pokoknya diangkat. Haan. Haan. Terus Haan. Haan. Yang ini lho sing nyuwekne kathok ngene iki. Jan. Kok nyuwek gitu? Lah piye kecilian kok iso. Gunung. Alas. Ya, ayo. penake kaya ngono lho. Lah aku lho kok iso. Iki lho, nekmu iki lho, Mas. Ya tak ngincipi tekmu sithik masalah oleh. Aja to, mosok tek kancane doyan. Lah ora. Enak. Nyapot to. Ya coba. Mesti sithik ra apa-apa. Lah yo ora enek label. Tak dong. Ya. Ya Nah, cak iso koyo ora. kuwi mau lho, Mas. Ayo. Pak Yogo.
Nah kena to Bisa Mas. Pak ya. Loh, Aduh. Mas. Pancen nggonku kaya bakul cilot. Periksa nonjung. Ngeten lho Pak Yo, kados kula ngeten. Niki lak sak dulur to, pun dibitak-bitake to. Betul, Pak Yo. Kaya kula lho. Alah, linggo nek. Kowe jane bokongmu. Jar digunakake amen lingkah-lingguh wae. Ngene iki lho, kowe nek kena pisan lungguh ngono ku lho. Ya kudune kok kayak Ngene, vitamin kados kula mengki pun dibitak-bitake ya. Pak ya mesti ngono. Tak ya. Pak ya. Enak lho pisan kas Pak ya. Enak ngene lho kok. Ya. Pelis Pak Yo pelis. Please. Peyo Ojo kok Lah dhuwur ngomong ini pelis ngono. Please. Please Pak Yo. Yo kenekno lho Pak Yo. Gampang tak wae plisku. Ya dadah. Golek ngantek ndak kenek mesti nangis. Lagi lho. nangis, Pak. Tenan. Pak ya. Ayo di. Dah. Surah anu sik aku tak nyilih. Nyapa Mas? Burung mangan aku, burung mangan. Urung mangan neh panggan kok iso sing tenanan. Saestu Pak, saestu. Nah, toh, Pak Yo. Dadi Pak, dadi Pak Yo, dadi Pak, dadi. Tok. Cek. Oke. Neh Mas. Neh Mas. Neh Mas. Cepet Pak Yo. Neh Mas. Masih sudah kuat. Ayo ki wis kadung enak iki lho. Masih sudah kuat. Jajal, go, sinten sing gelem makili kula niku. Kok malah mbok goleke wakil. Lah aku sudah kuat ya. Ra kuat yo menek. Dak radane ndak radane. Pak niku bener dimak bener apa lho Pak? Nggih. Ndok e, ndok. Oleh. Kula ngrawat mare Pak. Brutune jikun ora apa-apa. Kuwi pisah kok pangan ora apa-apa kabeh. Kula niku marai ngrawat mboten mam sego kula niku. Putih-putihan to. Nadyan. panas Yo Mas. engko bar kuwi terus Nadyan. Panas. Dan Janjine Piye Mas? Janjine kepiye? ngeso-ngeso Aja mepet-mepet. Kono ben nembang dhewe awake dhewe mangan ndok ya. mangan duren jodi campur tomat aja rapi sinden asam murah. Lho wis tadi. Ora ngumun aku. Apa Pak? Enggak ngumun. Ketoke wong loro ki ya padha luwene ketoke. Gak aku. Lah ketoke dalang ki tirakane ya ngempet e. Karo Pak Minto kan ndek ngene wis wiwit petang wulan kepungkur wis Nggih. tak niati ngrawat. Ngadepi Surawi. Ah kayak aku karo Pak Minto ngrawat. Ngrawat. Rawon mek mangan suket tok. Mangan aku suka iki lho kok iso. Ya. panas udan panas aleng-aleng Mboten wonten pamudatan lho Pak. Mboten wonten pamudatan. Tujet ngoten nggih. gunung iya iya yo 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 Nah, niki lho, mboten wonten pamudatan ki ngeten iki. Mungkin nek pamudatan lagi dipinangkan. Dipun skecaken Mas, dipun Nggih, skecaken. nggih. Dipun skecaken. Nah, awakmu separo. Natian Wadon sarta lanang Bali ngulon apa setia. kelakon Yuk, setiane kelakon langsung ngebit ya Mas. Nggih. Oke. Yuk. Gas. Oh. Ya.
iki ana endi Nyapa to, Mas? Sesuk melu demo pasar le. Lah kan ngerok. Suaramu Eh, ngerok semangat. Wong wedoke suarane banter layak nyuarani tanggamu. Iso ora akur blas. Ayo kono. Jarene we Syukur. syukur dhewe kok iso. Syukur bisa nyawa. Syukur bisa Sembah nuwun nggih pundutan saking keluarga Bapandri samping gunung sampun katur. Kanajeng tembang sak banjure Mas Jok Lidik. Kaya ngapa Mbak Hani karepen jumeneng pundutane Madiun Ngawi. Ya kakunge Mas Jok Lidik Jok Duduk. Langsung patene ya. Yo, langsung kaya ngapa dados. Hani Sotela kasut Sotele keri remiti kasut sotile keri Sotela kasut sotile keri remiti kasut ana ning pinggir perapatan. yo ngawi manganku aku balekake Yen jaman semono kowe janji karo aku nyatane kowe ngingkari janji. panggah engkel ngomong aku ora tau ngapur sih kok Aku sih aku iki. yen aku kangen fotomu neng kamarku fotomu neng HP-ku apa kowe ra krasa tak penting saben dina apa kowe ra krasa tak penting saben dina Pira-pira tembang wis Nggih, sampun diaturke. dipunaturaken ngaten Wit nggih. sangka ingkang sepuh, ingkang anem Kaneman sedaya nggih. sampun Nggih, turutan. nggih. Ingkang dereng menika anak-anak, Pak. Anak-anak. Pamane sawenika Nggih. Mbak Tika, Mas Jok Lidik, Mas Jok Lidik Dawuh dereng iki. kepareng Sembah nembang. nuwun, Mbak Nggih. beli wonten kledung ngatur nyuwun pangapunten. Urung. Mbak Oh, tak Tika. kira cekap. Mbak Tika sing kagungan dalem. Mbak Tika iki. Oh, alah. Mbak Tika tembangipun monggo menika wonten pundutan saking Mas Hendrik ngersake tembangipun nemu. Ning wonten ingkang ngersake Roro Jonggrang. Niki sing pundi? Loro Jonggrang wingking Pak nemu rino niku Apake patetipun derek Nemu, patetan. nemu. Karo sapa? Nggih, menika Oh. masipun. kakake manten Masipun Oh, manten. nggih. mungkin lagune yang berawal dari ne Pak nemu lemen lajeng nelek Ayo Nggih. Miko Nggih, monggo aturan jumeneng. Nggih. Nika, Tika.
Dereke Mbah Minto ya kudu sing sabar ya, Nok. Ya nak iki. Kudu ngene iki kudu ya sakala piyai sepuh, kanca nom-noman Yo, iki. ndang. Nggih, Kono. kali Mbak Luki lho, Mbak Pak. Luki. Nggih. Oh, Mbak Kene Luki. luk. Jenengmu kaya sabun to, Nduk. Luk. Iki Pak, luk kali apik. Mbak Luki. Nek iki lift boy. Ya. Nek sing kuwi apik kuwi. Heeh, iki Nek gip. kuwi gip. Nah iki wing. Bagi ya. Nggih. Wingi malah Apik, multifungsi ya. iki gresiki. Yo kok sai Pundutan saking Mas Endri Nggih, buat nggih, nggih. nemu Pak nggih. nemu ha. Ya. Kali kula kintunaken kagem mamae bocah-bocah sing teng griya. Wah. Anak kula wedok niku nek kula ndung mulih ora turu. Oh, Mboten ngoten. sing kirani niku. Monggo mboten nate mulih. Wangsul kula Wangsul. saniki wangsul saniki. Nggih. Kali salam kula Kagem kagem kudu mulih niki. agem bojo kula Pak. Nah, sapa Mas? Ya bojoku no. Oh anu, naning Silitung ae. Bojomu ki ra gagas karo awakmu. Iya. Mulih karepmu ra karepmu. Ajan bojoku mesti yah meneh iki mesti batang apa Pak. Anak kula niku nek mboten saestu Mas. Anak kula nek kula dereng mlebu omah yo urung bobok ya an. Kula ngeten iki ningali ya alhamdulillah barokahipun awake dhewe leh tirakat teng panggung. Nggih. Kantos putra panjenengan to? Nggih. Nah, Anak kula iki nggih ngoten. Ngaten iki lek bapake urung Nah. wasul Nggih, derek. turu Iku mawon. nak anake napa ibuke? Anak kula nggih ngoten lho, Pak. Hah? Anak kula nggih ngoten. Sing karo sapa? Iki rasa mikir. Sing kalih bapake. Iki rasa mikir anak. Pikiran koyokmu gitu lho iki. Wong sile koyokan. Sinden. Lah ya sing iso remuk kabeh lho rumah saku. Anu nduk ya, sesuk kebayake mburi aja digawe terawang ngono. Langsung gawe koseng, Nduk. Ya diaturke kaya ngapa tembang nemu dados. Oh, musik. Yo no. Mbak Luki. Tinggal. Aku yo Senyum dong. aku yo celu ento. Salam sing arupi. Dah. Nemu kowe pasati yang biara-biara. Aku Pacar sing tak Ngatur Mas Nanang nganjuk. Kula nyimak Pak Minto. Ya. Semoga menjadikan penghibur. obati Ke Mas Nanang yang wonten nganjuk. Mas Lansiman iki yang wonten nganjuk. numpang tekan besok Nggih Mas Adi Geni nganjuk. Ingkang selalu nyimak live streaming. Hidup sing dalu. Nggih, Mas Lidik, Mas Luduk. Dawuh keleresan, Mas Monggo Luduk. oleh panjenengan badhe matur dhateng Kang Menggugati. Nggih, nggih. Mboten kathah nggih kula aturaken dhumateng Pandri sakeluwarga. Nggih, Pak. Ing menapa ingkang sampun dipun suwun pandongaipun para pyayi enten cangkring sedaya tetep mendorong hajatipun Bapak Andri dan memberi doa restu untuk mempelai kedua-duanya. Amin. Mudah-mudahan menuju ke rumah tangga yang bahagia, sejahtera, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma. Amin. Pak Minto, Nggih. nyuwun pangapunten mbok bilih anggen kula digojekan kalih kritik wonten jenengan wonten kentak-kentuk nyunggung samudra pasar. Jawah sami-sami. Ingkang wigati ndonga sami ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Cangkring pinaringan slamet jenengan sehat sedayanipun pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terakhir, Siap. sego kupat, sego liwet, Boten liwat antum selamat. Bila ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Jika ada umur yang panjang, mari kita mandi lagi. Karena tidak ada gading yang tak retak. Betul. Karena kita dari keluarga gajah. Kok keluarga gajah? Pangapunten. Aduh. Panggih Nggih. wonten sanes sedaya, Mas. Nggih, monggo neruske lakon, Pak. Bangun, Ayo, bangun, ndak bangun. dereake, Yung. Koko sing tupak kemelun